Wong urip ki sing baku tentrem, ayem. Nah, sayem nah golek sandaman gampang. Sangkan paran rezekine sehat. Pikirane sehat, tenagane lan sak kabeh. Nah, nek wis tentrem wis kepenak sak kabeh. Arep mangan apa wae seneng serba seneng lah. Wong tentrem ayem terus. Dia bondo sak gunung nak pikir ora tentrem tak. Iku wirawiri awake lara ning rumah sakit. Aduh, pas bondo. Nek aran duwe digoleki bondo kuwi. Aran duwe le goleki nganti paribasan dingkon balik. Keringete lewe-lewe, ngene irung, ngene kuping, mata, cangkem kabeh, Pak. Ya ingat. Ning nek aran duwe wis kali karo mulo bapane le prihatin. Ayam cucuk biasanya kok lari. Ora ming kowe aku kowe padha.